Siang bolo ketemu maneh. Sendok tak buak kae. Soale gerem aku. Kan aku nek nganggo sendok mlengkok ngono kae kan ora patek iso to. Nganggo sendok iso leper ngene. Ngerti dhewe to. Wis kadane koyo ngene iki. Monggo sarapan nggih. Esuk aku wega sarapan. Ki mau dijak sarapan sih Mbak, digawekno mie. Soale arep mak sego ya rasa-rasen. Jarine nek mak mie iki gak apik, mak mie terus. Tapi ya muga-muga wae enggak eneng apa-apa. Omongane wong-wong kae lho, ngerem tenan kok. Mbak, jajal sepil carane maem, carane Pak Pung. Apa engko mesti enek wong nek Mbak jajal sepil carane nganggo baju ngono. Kan wis pernah ngomong to. Pernah tak sepil kabeh. Aku mandi yo didus ibu. Maem kadang didulang. Mosok yo salin-salin baju yo kon nyepil. Wong kabeh kuwi gak harus kalian tahu yo. Wis anjen ngene iki keadaane. Seneng ya sawangen, ora seneng ya lewati, gak usah komen sing aneh-aneh. Ngono. Suwun ya komene ya. Mas yo iku komen ning Facebook, ning TikTok, ning apa ya aplikasi aku sing duwe. Tulung aja aneh-aneh nek komen ya. Sampeyan yo ngerti dhewe koyo ngene.